kabeh nabi ku ana khilaf. Niku rumangsa tenan nggih, kula nembe tertarik ngendikan fikih sing nabi didhawuhna para ulama-ulama. Imam Bukhari niku gadah bab ning akhir kitab Bukhari, jenenge Kitabul Khilaf. Napa Kitabul Khilaf? Khilaf iku rekayasa hukum. Nggih, khilaf niku apakah khilaf itu boleh? Jawabnya Imam Bukhari, kowe ora usah takok oleh ta ora, kowe tak critani ngono wae. Mudik ini orang bisa menganalisis itu karena manusia punya nafsu tapi itu kecerdasan. Jadi apa bodoni Nabi atau bodoni? Nabi Ibrahim juga bodoni, gak bodoni ya repot. Ada raja di kawasan Palestina, itu raja maniak perempuan, angger wong ayu ditangkep. Orang ngono tok kirim mata-mata khusus ngawasi wong ayu yang melintas di daerah kerajaan ini. Anak elek kan ngebarno, anak ayu kan nangkep. Wes kondang to oleh dise iku wong maniak perempuan iki kakak. Suatu saat Nabi Ibrahim liwat ambek Sarah. Sarah ku ayune ra karuan. Ayu-ayune wong Palestina nggih Sarah. Mergo mulai riyen jan Allah di sunnah Nabi mesti bojone ayu. Terus kiai bebo niru, tapi yo kadang orang sing kesampaian ono sing ora. Nggih, dadi ku kowe nak dadi kiai ku yo sajane cara sunnah iku bojone ayu kan. Sajane tapi ku hukum ya. Hukum iku ya kalah mek takdir, Bang. Hukum kalah mek takdir. Ya mok sajane ngono. Sarah iku ayu-ayune wong. Oh, pengawale seneng mergo berhasil nentokno raja wong wedok napa? Ayu, bareng lapor raja. Laqad marrat fi mulkika imra'atun hiya min ahsanin nisa. Niki melintas seorang perempuan yang tercantik sih. Tangkep, yang tangkep Nabi Ibrahim diceluk takoi raja ini. Man iya, dia itu siapa? Ibrahim itu pinter, Nabi mesti cerdas. Nak muni bojo ini mesti dipateni karena problem wong cantik itu pasti nak di bojo, bojo ini ku problem. Makanya mesti nak aku bojo ini dipateni kita. Iya ukti, ku dulurku. Oh dihormati, ku di dulur ayu. Wong nak di dulur ayu mesti dihormati. Sarah protes, Nabi juga bodoh nih. Jadi pas omong-omongan loro kuwi ora abi kok. Bodoni ora. Fa wallahu ma ala wajil arti. Man aslama ghairi wa ghairuki. Sak donya sing Islam aku mek kowe tok. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe iku dulurku ning Islam. Tapi tetep bodoni dhe. Muni dulur. Dihormati Nabi Ibrahim. Mergo di dulur ayu. Bareng Sarah pe dikeloni raja wau pancen keramat terus salat tiap ape menyentuh niku tangane raja jimpe sampai berkali-kali. Lah raja iki seraja geblek tenan. Bareng berkali-kali reso menyentuh Sarah terus tangane jimpe salah iku jimpe. Oleh nyimpulo kok ngene mbek pengawale. Pengawale edan setan puterno aku. Mbok nyimpulo ora ordene ora kramat ora kecisan iku setan kok mbok. Wis bebas bebas. Bareng bebas malah Sarah iku dikai hajar sebagai kompensasi ini dikai sinten. Dikai sinten? Yo wis. Saiki pertanyaane yo kudu ditampa. Nek ora ditampa berarti hajar kekembali didikan ala kafir. Nek ditampa dididik ala Ibrahim. Paham kan yo ora ono wong rodo ayu seneng kowe kudu mbok tampa. Nek kafir yo pargo nek ora mbok tampa dadi tetep kafir. Tapi nek mbok tampa nasibe luwe elek. Ya wajib mbok tolak mergo zaman ora mbok bojo apik, mbok bojo tak bah. Eleh, ya koyo ngono hukum iku ya. Paham ta maksudku? Ya paham ya. Lu tenan iki hukum ya. Ya mulane ya ana cerita, dadi nabi ya kadang bodoni, tapi bodoni ini nabi iku min babi hasanatil abrar sayiatul muqarrabi. Nek perlu bodoni ya bodoni, tapi bodoni pinter wae. Terus ana ulama darani hakikate ini ora bodoni tapi tauriyah. Tauriyah itu melafatkan satu kalimat yang bias yang lawan bicaranya mengira iya padahal tidak. Lah iku koyo wau wahum lahu nasihu. Dulure Nabi Musa itu ditakoki, "Lho kowe kok kenal? Kok iso milihno cah wedok sing kenek utawa sing dicocoki susune mbek sinten? Musa. Jangan-jangan kowe iku keluargane wong wedok iku." Akhirnya dia maksudnya lagu itu orang itu pada keluarga Fir'aun loyal. Jadi dia maknani lagu itu kepada raja. Paham ya? Orang kok lagu kepadamu
Musa. Padahal pertama maksudnya lahu ya Musa. Orang itu pasti punya niat baik lahu maring Musa. Bareng. Kok kamu tahu kalau dia punya niat baik sama Musa? Jangan-jangan kamu keluarganya. Ndak lahu maknane uning. Raja. Lah mulane kaya kowe muni saya mencintai dia. Wong wit bojom curiga. Dia iku sapa? Padahal pertama dia iku maknane cah wedok. Mustafa tahu dia itu siapa? Allah maksudnya. Mereka dia itu. Mereka nak memetok masalah kan. Terus menculak. Siapa maksudnya? Ya maksudnya dia. Dia. Nah aku mulai disek, aku sudah pintar. Bodoni aku yang kuno. Ya jadi bodoni itu apa? Lah bodoni saya ngelak. Aku nak ngakali pengiran. Iku mau orang Yahudi dilarang berburu dino setu. Akhirnya dia gawe jebakan jaring dino Jumat. Angger iwak wis mlebu ra iso bali. Jupuke dino Ahad. Dadi gawene Jumat. Ora jupu Ahad. Sementing ora setu. Wah, pangeran dijak khilaf-khilaf kok. Apa pangeran tetep ra gelem diakali ra gelem. Tapi nek padha menusane oleh akal-akalan oleh asal Mas Aslah. Jadi oleh misalnya wong nyongko Mustafa wali bendo takzim. Daripada disongko wong elek kuwi sudah nato nyongko wali. Tapi nak nyongko wali keduluran ya keberatan ya pokoke ora ngono ora ngene penting dadekno wong napa Gusti. Ngancor wong kuno kan ngono. Jogeman nyepelekno pengemis iki soe Nabi Khidir. Sakjane lakene Nabi Khidir. Wong kok nasihat wong kuno-kuno ngono jogeman nyek pengemis nak menawa iku wali utawa nabi. Ya sakake ben Nabi Khidir wae sine. Tapi barokah faham iku nek ana wong pengemis wong terus nyepelek nomor go wedi nak Nabi. Nabi Khidir gak dhuwit 200 rupiah apa. Tapi lumayan niku ketimbang muni elek terus nyepelekno. Wah. Ya wis ngono akal-akalane wali-wali dhisik ya wis ngono. Tapi kok akal-akalan apik. Ya wis ngono mulai dhisik wong kudu nganggo akal. Mana ger wong khusyuk ora pati diakal, wong kudu beling sithik-sithik. Mulane ulama mesti ana belinge, mergo diwarai khilaf. Diwarai napa? Khilaf. Khilaf iku akal. Kabeh nabi yo ngakali nek ngadepi wong kafir. Iku masyhur. Sampeyan tak critani iki ben roh tenan. Perang Ahzab itu perang yang enggak mungkin dimenangkan umat Islam. Jenenge perang Khandaq. Perang napa? Khandaq. Ahzab itu jamaknya hizbin. Hizbin itu pasukan. Kalau Ahzab beberapa pasukan. Ini rumah notenan. Mekah tok Medina itu 460 kilo sini, 460 kilo. Koyo opo aduwe pakai unta. Nabi dikepung wong kafir Mekah, Nasoro Najron, Yahudi Bani Quraidah, mbek Yahudi Bani Nadir. Ada empat kekuatan besar sing mau menghancurkan Nabi. Dan Nabi, oh, Nabi mati sudah kebiasa. Jadi Nabi tenangnya. Gimana kalau menurut Anda kita ngadepi azab? Saya ingin rebukan sama Anda, sama kalian. Walhasil jari Nabi mati ya wis enteni ning omah. Walhasil tersamaan Al-Farisi usul supaya dibikin khondak. Khondak itu satu parit luas yang ukurannya jaran terbaik tidak bisa menculot. Nabi ya setuju, masuk akal setuju. Bareng supaya hari ke-16 napa 26 sudah berhari-hari dikepung wong kafir. Bani Quraidah dengan Nabi itu hanya berjarak sekitar 6 kilo, enggak sampai. Ingat ya, hanya sekitar pinten? 6 kilo. Mas'ud bin Nu'aim. Nu'aim bin Mas'ud ya. Nu'aim bin Mas'ud itu pun Islam. Dek niku teman dekate orang Yahudi, ya teman dekate orang kafirku Quraisy. Marani Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, keadaan begitu buruk bagi Anda. Anda dikepung berhari-hari tidak bisa keluar dari Khandaq. Dan saya ini sudah masuk Islam tapi enggak ada yang tahu kecuali saya dan Allah. Jari Nabi, ya sapike ora usah ngetokno Islam. Kulo akalane ya Rasul yo nak bakali yo ora apa-apa. Nawani dhe njen jenenge Nu'aim bin Mas'ud itu tukang akali. Ya Rasulullah kulo akali nggih tiyang-tiyang kafir. Iya. Nabi ngendikan iya. Iya, perang yo akal-akalan jare Nabi. Final harba khit'ah. Jenenge perang yo akal-akalan. Tenan. Pertama iku marani sapa? Marani Abi Sufyan. Zaman iku Abi Sufyan cek kafir. Abi Sufyan bapake Muawiyah. Nggih bapake Umi Habibah sing digarwa sinten? Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi yo garwa anakmu Umi Habibah putri Nabi Sufyan. Dulure Muawiyah Nabi ibene Muawiyah. Sayyidina Ali mantune Nabi, Muawiyah ibene Nabi. Ada kowe ada bela Sayyidina Ali anti Muawiyah lemang sama awake sing sapa ngipine jeneng. Aneh-aneh kowe. Mun ora melok-melok malah penak. Mbok mergo ora paham mergo piye pokoke mun ora melok-melok.
Abi Sofyan dia omongin ini, ya Abah Sofyan, kamu tahu kan saya ini orang yang mencintai Anda, ya saya tidak akan curiga sama kamu. Uang kudu di utak, gue goblok tenang, goblok iya. Anda ini yang cerita ke siapa orang Bani Qurayza dulu. Raja Bani Qurayza dia omongin, gue kok nganti wani perang perkara nama, saya didukung orang kafir Mekah, mereka semuanya kesini, dan perang ini pasti kita menang, karena enggak level jumlahnya tidak banding. Raja Bani Qurayza dia omongin, gue boleh goblok ya. Goblok itu orang diaturan, goblok itu yang pantas. Tapi ya, wong-wong itu nak berperang menang terus mulai. Nak mulai itu tetap tanggani Muhammad dan para kanca-kancani Muhammad. Ashab itu ya konco. Mesti dendamnya itu yang kue. Jangan angin iya. Karena orang Mekah itu 460 kilo. Mereka ngeluruk ke Madinah setelah perang menang kan mulai. Dendamnya Muhammad dan teman-temannya pasti ke kamu. Mulai itu diakali dok. Oh juga belum. Wah kurang ajar Abi Sufyan jadi raja sih. Bani gue. Bani ku sisu ku dino akad. Dino setu. Dia ngerti. Jadi bodoh ini Jumat sisu ku setu. Moro Abi Sufyan. Gue ku dia kali dok. Bek ngomong Bani gue itu. Dia ini rawani perang. Menyerapati niat. Mulanya dulur-lur. Agak jelas akhirnya. Jadi Abi Sufyan. Iya tangan-tangan rasa jelas. Nak panjen niat perang terang. Sisu jak perang. Nak pancen gelem yo loyal tenan, nak ora berarti pecundang. Yo warani Abi Sufyan warani. Wah seradilah sesuk perang. Wong Yahudi tersinggung. Sesuk itu setu. Hari yang kita hormati itu gak ngergani agama. Ketukaran dewe. Barokah dia kali sini tenu emben mas. Jadi nggak kali itu yo penting. Tapi rasa diwarai mergo wong-wong wis pinter. Mulane ulama tetep ora perlu ngelegalno ngakali mergo rasa diwarai wis do. Cuma dasar wong ora saleh ngakaline kanggo kepentingan donya. Nek wong saleh kanggo kepentingan agung. Tapi gak mungkin kita ngajari ngakali wabek jung. Kan ora mungkin. Hukum ya kena diakali. Ben ape di wedhus 40 kepengin ora zakat. Setahun kurang sedino 19 sito. Kuto dalu wis ra wajib mergo mok tolong pulo. Song. Tapi jare pangeran sampean sing jenis ngene iki mlebu ning neraka diadai to. Terus dilebokno neraka. Ora takoki lho Gusti salah saya apa? Enggak salah. Saya juga enggak masukkan Anda ke neraka. Mok nglebono to. Kok kowe ngakak? Akal-akalan be pangeran tetap menang. Lah nek ngakali sing ra oleh ngakali napa? Pangeran. Napa do menusane ya ora. Asal kanggo kemaslahatane aku. Iku riyen ya dadi Nu'am bin Mas'ud iku sahabat sing diolehno Nabi ngakali. Mergo perang mesti akal. Ngakal-akal. Kaya Rasulullah badhe hijrah saking Mekah teng Madinah. Niku misale Madinah iku Banyumas. Iku Nabi mlayune ning arah Surabaya. Akhirnya musuh-musuh iku ngejar ning arah Surabaya. Padahal Nabi arahe moro Banyumas. Jadi Nabi mencitrakan seakan-akan ndak ke arah Madinah. Enggak ke arah napa? Madinah. Tapi ke arah perbalikan. Padahal Nabi menuju Madinah. Nabi secara lahir nggih ngakali. Andai kan Nabi gak ngakali mungkin sudah dikejar malam itu. Nabi badhe miyos ya maca donga ya nubuah. Sayyidina Ali kan nganggo kemule. Ben wong kafir fokus nganggep Nabi masih di situ. Ternyata Nabi sudah keluar. Bareng wong kafir ger nginceng, oh masih. Dinceng nek? Masih. Bareng esuk didelok jebule Sayyidina. Iku ngakali to, ya ngakali. Lah saiki wong saleh iku wong paling ra pinter ngakali. Ngakali bojo lho ora iso. Wayah ya konangan. Kere ya konangan. Kekurangane ya nah itu sinalillah wa inna ilaihi. Budine wong saleh ya pinter. Nah kan. Kaya kiai-kiai kan pinter ngakali bojone mbok lunga. Sawangane kan duwe aktivitas padahal wong dalane kanca-kancan. Wah, curang. Ya tapi ku luwe apik di bang omah tukaran ada silatur. Lah anak bejo ya untuk rezeki, anak bejo ya wis. Iku yo ngakali tapi ngakali apik. Abu Bakar ge sami, masyhur. Abu Bakar ketika nggawa donya akeh niku abahe niku utuh, abiku Khafah niku utuh. Ditakoki mbek bapake, "Kar Abu Bakar donya sakmenake mbok gawa iku sing mbok sisakno kanggo keluarga niku apa?" Kantong sing biasa dicekel bapake ora digawa.
padahal isine wis watu dicekal-cekel. Ya dekne ra bodho sing mbok tinggal napa iki sing kula tinggal. Ya wis akhire bapak ya wis nak emas sing akeh kuwi. Padahal digawa hijir. Mbok arani ngakali ya ora mung dekne mau ngomong niki sing kula tinggal kan ora muni niki sing nyukupi. Namuni niki sing teng kantong niki sing nyukupi keluarga kliru wong watu kok nyukupi. Tapi nak muni niki sing kula tinggal pancen ditinggal wong pancen ora wong watu kok digawa. Tapi aja terusno lho ya. Temake tak critani ya. Dadi wong iku padha ana cerdas. Umpama Nabi Ibrahim muni iku napa? Bojone mesti dipateni. Mergo wong ayu iku probleme bojone. Kaya cerita-cerita pendekar anak ana sinden ayu mesti dipateni mbek raja-raja iku bojone. Dhisik crito dhisik raja-raja dhisik wae ra sapa ya ora ora usah tersinggung. Ngono senam kok GR. Iku crito kuno ora crito saiki ya ngono.